Bapak mawon Bapak Ketua K3S Purwantara. Niki kawula saking keluarga ageng K3S Purwantara. Nggih nderek memuji dumateng Ibu Sri Jayanti nggih, mugi-mugi anggenipun kagungan kersa lulus raharja. Nggih mboten wonten pambengan punapa-punapa. Dek Wika menapa Ripsal menika. Nggih temanten kekalih saged dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin barokah. Nggih. Niki Mas Hatim kula nderek napa nggih niki? Napa kula nderek napa puisi napa geguritan menapa? Olahraga. Ampun. Senam. Lah mau guru olahraga. Nyuwun kerinduan. Wah landari niku kerinduan monggo. Jumbo kali swasana nggih Mas. Enake go rindu karo kangen. Amin. Lah niku justru malah langkung penting menika ya Allah. Siap. Pokoke niki slow mawon Bapak kalian Ibu santai mawon ampun niki mengki kamerane wonten mriki nggih. Kamera 1, kamera 2 wonten menika nggih. Langsung disiarkan dari satelit nggih. Satelit Mikasa. Nggih. Bintang tamu ini turun kan. Pangapunten menika. Spesial buat panjenengan semuanya dari keluarga besar 3S Purwantara. Yang ada di Kalimantan, yang ada di Martapura.
Wintar sembah nuwun Pak Sudarno sembah nuwun kerinduan nggih nggih